A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu nyuwun perlindungan sapa sira billahi kelawan Gusti Allah. Minta perlindungan dari Gusti Allah. Minta perlindungan pada Allah minasyaitoni dari beberapa kudone seton. Seton golongan jin lan seton golongan menungso ar-rajim kang den belenggu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi niat ngaji kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Gusti Allah niku Ar-Rahmani kang maha welasase ing dalem dunya lan akhirat. Gusti Allah niku Ar-Rahim tur welasase ing dalem akhirat bloko. Niat ngaji dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Kemarin kita sudah memasuki bab hukukul walidain, haknya orang tua atau tata krama anak kepada orang tua. Kita lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Fayajibu mongko wajib alaihi ngatasi walad, alaihi ngatasi anak apa ayyal qura yen to iling-iling sapa anak nikmatahuma ing nikmate wong tuwa. Diyashkurahuma supaya syukur sapa walad ing wali, supaya syukur sapa anak ing wong tuwa alaiha ing ngatasi nikmat. Jadi kita harus sering-sering mengingat-ingat sesuatu kebaikan dari orang tua kita. Mesti sampean siji apa loro isih eling kebaikan wong tua dhewe. Mungkin pas awake dhewe tiba ditulungi, mungkin awake dhewe turu ning ruang tamu utawa ning njaba langsung digendong. Utawa pas sampean turun tibake baru dikeplak iki sapa iki sing ngeplak, tibake wong tuane awake dhewe ternyata ngeplak iki mergo ana nyamuk. Karena apa? Kita harus sering-sering mengingat kebaikan orang tua, karena orang tua kita itu juga manusia. Kadang beliaunya itu juga melakukan kesalahan, juga melakukan selain kesalahan apa? Ya kadang lupa atau khilaf. Pasti ada baik dan buruknya. Jadi kita sebagai anak tata kramane akhlake kita harus berpikir sering-sering mengingat-ingat kebaikan orang tua kita. Ya ono eleke, ono khilafe pasti, namanya juga orang tua. Tapi kita sebagai anak tidak boleh mengingat kejelekan orang tua. Tidak boleh mengingat-ingat yang kaitannya khilafnya beliau. Kita harus sering-sering mengingatnya kebaikannya beliau. Oh, bapakku iki senengane ngeten. Oh, ibuku iki senengane ngeten. Oh, nak mikir elek, lawan lagi. Kalau ndak gitu sibukkan dengan kegiatan yang positif. Sibuk pekerjaan monggo, sibuk ibadah monggo. Yang penting jangan sampai kita memikirkan kejelekan aibnya orang tua, karena tidak pantas sebagai anak. Ora pareng nak carane wong tuwa biyen. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, saya itu ada bahasa seperti ini aslinya. Ada bahasa seperti ini. Kalau saya melihat anak yatim yang kecil loh, Mbak Muza wis gede rasa yatim kan. Ibarat sampean bulan Muharram wis ra patut munggah panggung misalnya. Saya melihat apa ya? Anak yatim, jadi orang yang anak kecil yang sudah ditinggal mati, orang tuanya, bapak atau ibunya. Walaupun toh bahasa bandingan ya ini, bahasa bandingan. Walaupun toh bapaknya welek, ibunya juga welek, tapi lebih menyakitkan ketika seorang anak belum pernah bertemu dengan bapak atau ibunya. Itu luwih mesake meneh. Isa cilik, saelek-eleke wong tuwa jenenge wong tuwa ki ya menungso, mesti ana eleke ana aibe. Mesti ana pernah melakukan kesalahan. Tapi pernah bertemu dengan orang tuanya, baik bapak atau ibunya. Itu lebih mendingan dibanding seorang anak kecil belum pernah ketemu bapaknya. Kemarin teman kita, siapa, Novi ya?
anaknya kan kecil. Padahal kasusnya perceraian ternyata apa? Ya dengan orang ketiga lah. Itu kan ibarat kesalahan keluarga. Kesalahan keluarga. Tapi anak tetap goleki wong tuwa. Mergo mesake. Ya ndak toh. Ya ndak. Cuma tadi kan yang saya mencontohkan mencontohkan anak yatim. Anak yatim masuk duwe anak yatim karo duwe bapak tapi sing elek. Kuwi mendingan duwe bapak walaupun toh dolim. Maaf, basane bapake kurang apik ngono ae. Duwe bapak kurang apik, iku rada mendingan. Ternyata rada mendingan dibanding ora tau ketemu bapake blas. Kuwi tambah luwih sedih meneh. Basa-basa sedih lho. Paham nggak maksudnya? Iki duwe bapak. Iki duwe bapak tapi dolim atau duwe ibu iki dolim. Kurang apik ya. Duwe bapak atau ibu kurang apik. Iki tahu ketemu. Walaupun bapake atau ibune kurang apik, iku anak ora patek sedih. Dibanding iki anak ora tahu ketemu wong tuane atau ibune. Iku luwih sedih, jeru banget. Itu loh maksudnya. Jadi kapak-kapakno walaupun orang tua kita itu maaf kurang baik, bapak kita orang baik atau ibu kita kurang baik, itu harus disyukuri, harus dicari sisi kebaikannya. Kecuali orang tua tersebut, orang tua kita tersebut itu sudah meninggal. Nah, wis meninggal ya wis dongake wae. Kan ngono Mbak ya. Lanjut, bismillahirrahmanirrahim. Wa ayam tasila lan yento manut sapa anak amrohuma ing perintahe anak ing perintahe wong tuwa illa idza kana angin tatkalane ana sapa perintah bimaksiatin iku kelawan maksiat. Kita sebagai anak harus menurut ngikutin dawuhnya orang tua. Baik itu dawuhnya arahnya perintah. Perintah itu berarti saka dhuwur mengisor nak wong tuwa maring anak kuwi perintah. Awake dhewe kekancan berarti njaluk tulung. Meneh nak wong kuwi duwe apa ya? Duwe pondok pesantren utawa dadi pejabat utawa dadi wong mulya kuwi nak ning pondok jenenge ngutus. Kalau abdi dalem dulu diutus. Nah awak dhewe sebagai hamba langsung maring pangeran kuwi njal doa. Aslinya meh padha, cuma tingkatan-tingkatannya berbeda. Nah awak dhewe diperintah wong tuwa kuwi harus melaksanakannya, kecuali perintah itu melanggar kemaksiatan. Patokannya di kemaksiatan. No, rabi karo wong kae yo. Moh, aku rak seneng. Lho kuwi selama ra maksiat harus. Tak contohnya rabi. Ya intinya ya kalau bahasa rabi itu ya perlu dirembuk lagi lah. Ya intinya perintah-perintah kaitannya sing penting ora maksiat. Sing apik-apik. Wa ayat selisa lan yen to lungguh sapa anak mahuma sertane wong tuwa hosian hale khusuk dan tur ngeremake torfahu ing mripate anak anzalatihima saking lupute waliden. Ketika kita statusnya sebagai anak, kita berhadapan atau dalam satu majelis dengan orang tua kita harus khosian khusuk. Khusuk ki nak sorone salat ki anteng. Ora pecicilan. Langsung pandangan torfahu anzalatihima. Ndengeti wong tuane rasa rempilak-plilik.
Ya iki iki wong tuwa ning ngarepan langsung lu gubung ngene. Apa meneh? Ngene. Apa meneh? Dodok ya Allah. Kuwi jenenge ora khusuk. Wong kakean petingkah. Jenenge ora duwe tata krama, ora duwe adab. Pak, tapi ngono aku ngono tenan kok Bapak ibuku bingung piye, Pak. Langsung ngene terus. Ya, penting sekiranya kita lihat kondisi lah. Kita lihat kondisi beliau nyaman enggak ketika kita gerak gini, ketika kita lagi main gini. Contoh. Sekarang banyak, termasuk kadang saya. Di hadapan orang tua atau orang yang lebih tua, kadang kita itu megang HP. Awalnya anteng tapi gini, ubah terus. Itu berarti menunjukkan kurang tata krama. Langsung cara melihat pandangan hormatnya itu bagaimana? Kalau kita yang lebih tua, guru atau orang tua kalau bisa ya di bawahnya. Mungkin ini guru kita harus dinglu. Itu bahasane kayak wong sowan kiai. Kalau sowan kiai kan kayak gini. Ya? Wong tua biasa. Sing biasa. Makanya kita harus mencontoh seorang kiai di hadapan orang tuanya. Wonge kiai ning ngarepe wong tuane piye? Nah itu pernah saya melihat sendiri. Ya Pak Yai Mujib zaman kiai kan masih sugeng, sekarang sudah sepuh. Dulu di hadapan orang tuanya Mbah Nyai Nadhira Mansur itu bahasanya ngomong ya basa ambek nak mlampahi ibarat rodok dinglu. Ya jawabnya kayak layaknya anak maring wong tua. Mboten, Mak. Nggih, mengke insyaallah ngeten. Jadi bahasanya logatnya kayak akrab tapi dengan bahasa tata krama. Salaman. Ya itu musik. Sabar. Ya intinya kita lihat kondisi untuk mengkondisikan menghormati orang tua. Jadi apa? Apanya? Pertanyaan sampean? Sabar, kok tak. Sabar, kok tak jawab. Wong iki ngajine rembar ya. Iki bukan takon ki aku lali kok. Aku kan mau menjelaskan lafate iki to. Iki piye carane lafat iki ben sampean paham, aku ya paham, akhirnya aku melu belajar. Mbak Ilmu saya juga paham. Jadi intine kalau bisa nak ning arepe wong tuwa ya rada ateng. Ora usah petakilan jigang, selonjor ning ngarepan sirahe. Langsung apa neh? Belione duduk langsung ngawek dhewe ngadeg pencolotan. Utawa kita seringane menteleng pake kenapa to kae. Kok meneh nak saiki bahasa Semarang. Seiring, Mbak, sebeh. Sebeh ambek sapa? Kalau Semarang itu sebeh ambek sapa? Nah, wong tuwa ki, wong lanang ki sebeh. Nah, wong tuwa ki sapa? Semeh. Iya. Ada enggak bahasa Semarang? Ada ya? Tenan itu. Semeh ki ibu. Heeh. Makane to awake dhewe. Loh, aku apa yo ngarang iki ning Semarang ki real nyata itu. Kira-kira. Hah? Ya pokoknya ning Semarang akeh ngono nang Jogo. Semeh lagi lunga. Gue sebehku ora mau kerja ra teko-teko. Iku banyak ya. Tekono sing penting Semarang kota. Sebeh iki Pak, semeh ibu. Saiki diwalik awake dhewe sing dadi wong tuwane piye dikonoke anake. Ya Allah. Ya. Mula kuwi awake dhewe nak pengin diapi anak, awake dhewe sebagai anak harus ngapiki wong tuwa. Sing penting nak diperintah rasa maksiat. Keliru.
Sing penting wal diperintah manut, yang penting perintahnya tidak maksiat. Langsung kalau bisa pakai tata krama anteng dengan jengi beliau, depannya beliau khusyuk dan pandangannya hormat, merendah. Merendah kepada guru dapat pangestu ilmu, pangestu kehidupan. Merendah di hadapan orang tua dapat pangestu Gusti Allah. Penak bisa. Lanjut. Wa illa yu'diyahuma lan yen to ora nglarakake sapa anak ing waliden walau biqauli ufin senajan lamun ngomong ufin. Aja sampai awake dhewe dadi anak. Wa illa yu'diyahuma aja sampai awake dhewe dadi anak nglarake atine wong tuwa. Kebanyakan perkara yang menyakitkan hati orang tua, kebanyakan ya kuwi dari omongan. Rata-rata omongan. Setelah itu biasanya kegiatan. Wis tau. Omongan iku wis nomor 1 peringkate. Makane hati-hati aja sampe nglarake atine wong tuwa. Omongan sing piye, Pak? Wong tuwa ngomong nang aja seneng ngono. Aja seneng dolan wae, aja seneng ngene-ngene. Langsung kok sampean jawab, "Ufin." Hush. Melu-melu acarane cah nom to, Bu. Lah kuwi ya Allah. Iku sing nglarake ati. Itu kan perannya nasihat, aslinya kan nguruske halus ben ora berdampak pada anaknya, dalam arti mungkin ada bahaya atau mungkin lingkungan kanca-kancane ora apik dinasihati. Kok sampai awake dhewe ufin atau hus halah atau kancane apa? Hus halah karepku. Lah sapa meneh? Nak Jawa Timur iki babah. Nah, kene iki apa? Jarno. Jarno ta lahu. Demak apa demak? Padha wae ya. Ya intine bahasa-bahasa itu kan kayak ngentai wong tua. Padahal nasihati biar anaknya tidak sampai berdampak sesuatu yang jelek. Iku paling akeh iku sama omongan. Langsung nomor 2 dari kegiatan yang nyon sewu, tahu maling, tahu ngapusi, tahu pokoknya intinya sing elek-elek. Engko nak lagi konangan baru wong tua lara ati. Tapi nak kebanyakan kebanyakan dari omongan. Pokoknya hati-hati soal omongan karena mudah sekali orang terpeleset di dalam omongan ini. Sampeyan ngerti dhewe, aku kayak bahas kitab ngono yang mau wong maksiat ngomong. Iku kan yo keplesete omongan tapi mudah tapi. Bismillahirrahmanirrahim. Intine pokoknya nak sampean klito ngomong apik insyaallah ora bakal keprucut ngomong elek. Intine ngono. Nak klino ngomong apik ora bakal kepleset ngomong elek. Nak klino ngomong elek biasane gampang keperucut ngomong elek. Miso apa miso ya Pak? Miso Semarang ya Pak? Kakeane apa? Asem apa? Kakeane. Wong nak wis klino ngomong ngono, mbah tiba, mbah diece, kuwi keplusut tanpa sadar itu langsung mengucapkan. Tapi nak wis klino astagfirullahaladzim, alhamdulillah. Walaupun toh tiba kepleset, wis sing metu ya astagfirullahaladzim. Utawa nak elek-elek omong, ora tau miso, ora tau ngomong dikir. Wong nak wong kene ya Allah ladalah. Yaitu bahasa-bahasa yang sudah masuk dalam batin perlu dikelinake ngomong sing apik seperti itu. Wa alla yutila
Lan yen to ora ndawakake sapa anak jidalahuma ing ya Allah medune waliden. Jadi kalau kita statusnya sebagai anak, jika ada orang tua mempunyai kesalahan, mempunyai aib, mempunyai apa lagi kekhilafan, jangan dipanjang-panjangkan, jangan diungkit-ungkit. Nah itu rapi. Saiki nak sing dadi wong tua sampean, ibu mesti senengane ngene iki lho. Bu. Bunda senengane ngene lho. Lah dalah ketolak. Iki anak cilik. Nak saya cilik ora rapate masalah. Nak wis tuwa. Nak wis gedhe, sing dadi masalah kan ngono. Kemudian si anakmu kon manggil apa? Mak apa Bu apa Bunda apa piye? Ya Allah, wa alla yamsiya. Wa alla yamsiya lan yen ta ora mlaku sapa anak amahuma ing ngarepe wong tuwa illa fi khidmatihima angin ing dalem ngladeni waliden. Kita dalam rangka menjaga tata krama sopan santun maring wong tuwa, aja sampai awake dhewe riwa-riwi, ora duwe sopan, ora duwe amit-amit ning ngarepe wong tuwa. Iki di rumah ke ora. Iki ya. Iya, enggak apa-apa. Aja sampai awake dhewe statusnya anak mlaku riwa-riwi apa meneh sampe mlayu ning ngarepe wong tuwa. Kuwi jenenge ora sopan. Lah terus pripun, Pak? Nak aku njebuke wedang, masa lewat begini, atau lewat pinggire. Kecuali illa fi khidmatiha ing dalem ngladeni hormat mare wong tuwa. Makane pertanyaanmu sabar. Iki barokahe meh ngaji sinau dhisik. Makane tak kon sabar. Sabar tak jawab. Lha iki bener apa ora? Ora percaya digetamno iki ya Allah. Aku tak pas gue kali pilih kan. Ya iya. Sorry nanti kok lencongan ki piye. Oh dulu rasa tak kok. Dengan tujuan khidmah. Khidmah ki ngladeni. Ya ngladeni, apa bahasa Indonesia dia apa? Melayani. Ora apa-apa. Masa ya gue wedang ambil melayu kan ya ora mungkin. Nah iya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yat'unahuma lan yento donga sapa anak ing waliden bir rahmati kelawan rahmate Allah wal maghfirah lan pangapurane Allah. Iki kewajibane sebagai anak, kita harus mendoakan orang tua kita supaya dapat rahmat, welas asih Gusti Allah wal maghfirah dan ampunane Gusti Allah. Rahmat iki kaya-kaya ngene. Ana cah cilik tiba. Awake dhewe ora kenal. Langsung bocah kuwi tiba nangis, akhirnya awake dhewe tulung mergo masak. Nah itulah rahmat. Nah, mungkin kita sebagai anak bektinya kepada orang tua, kita harus meminta rahmat untuk orang tua kita. Ben entuk welas asih, entuk mesake saka Gusti Allah. Wal maghfirah lan entuk ngapurane Gusti Allah. Wong tuwane awake dhewe iki menungso, ya ana khilafe, ya ana aibe, ya ana kesalahane. Dadi muga-muga entuk pangapura Gusti Allah. Iki bejo-bejone wong tuwa nak duwe anak sregep ndongake wong tuwane. Iki bejo-bejone wong tuwa. Bejo-bejone wong tuwa duwe anak kok sregep ndongake wong tuwane. Wis iki sing paling jarang iki. Buru-buru Pak ndongake wong tuaku kene masalah wae ngene bar-bar Pak. Mbakmu ya senyum dhewe iki. Wis sregep Mbak ya. Sregep ndongake to. Lanjut. Satu itu lagi ya. Wa ayamurahuma lan yen perintah sapa anak ing waliden, ya Allah. Lan yen perintah sapa wa ayamur
wa ya'muruhuma lan yen perintah sapa anak ing waliden bil ma'rufi kelawan bagus wa yanhahuma lan nyegah sapa anak ing waliden anil munkari saking kemungkaran liyakuna supaya ana sapa anak iku sababan dadi sebab fi najatihima ing dalem selamete wong tuwa. Kita sebagai anak, kita juga harus mempunyai tata krama ketika mengingatkan orang tua dalam kemungkaran. Wong jenenge wong tuwa ki yo, wong tuwane awake dhewe ki yo menungso. Kadang lakoni salah, kadang lakoni khilaf. Awake dhewe sebagai anak mengingatkan, menasihati secara dengan tujuan ma'ruf, dengan tujuan kebaikan. Pak, nyuwun sewu. Ampun ngoten. Pak, mbok yo luwih saene ngeten. Dengan bahasa seakan-akan menyarankan, jangan Pak, aja koyo ngono. Saru, Pak. Kayak Hah? anak-anak. Ayo kaya aja. Pak karepmu ki piye, Pak? Wis tuwa kadang angel. Ya intinya Ya Allah. tujuan ma'ruf, tujuan baik harus dengan cara baik. Anaknya ono kamu. Eh? Ono sak sing. Akeh ora trimono. Biasane sama. Ini Semarang meneh, Beh. Iki guyu mergo sering krungu. Semehku iki boh iso koyo ngono. Iku sering ning Semarang. Dengan tujuan apa? Dengan tujuan apa? Mana cici pokoknya. Oke, sebentar. Di sini selesai. Dengan mengingatkan orang tua kita untuk kebaikan dengan tujuan apa? Sababan fi najatihima, supaya orang tua kita dan kita selamat di dunia, selamat di akhirat, masuk surganya Allah. Alhamdulillah. Ya kana cipuke sing daripada ganggu pun sing ngaji kene ganggu iki sing ngrungokke yo keganggu. Iki wis tak tutup wis bar iki. Sik nek siji enak ya. Siji ya. Mok ya wah anake wis angel. Iki sapa sithik-sithik. Wis kalah karo anak ini. Sapa sithik-sithik ilmune. Kita ngaji kayak gini bukan untuk bukan hanya untuk kita sebagai anak kepada orang tua. Pada akhirnya besok kita juga sebagai orang tua supaya anak kita juga lebih baik lagi dibanding diri kita. Kata-kata Mak Jeleb hari ini. Kata-kata Mak Jeleb hari ini. Apa iki kata-katane, Mbak? Lali, Mbak, mau wis kuwi lho. Oh iya. Saya tidak, maaf, saya ralat tak ambil kata-kata Mak Jeleb. Jangan lupa kita sebagai anak harus sering-sering mendoakan orang tua kita. Karena dalam hadis Kanjeng Nabi Muhammad SAW, Ibnu Adam atau manusia ketika meninggal dunia, maka amalnya terputus semuanya kecuali 3 perkara. Yang pertama, ilmu yang bermanfaat. Sampeyan ngaji ning kene mbok amalke. Berarti ketika saya meninggal, saya dapat transferan pahala. 2, amal sedekah atau sedekah jariyah. Duitmu mbok kakek wonge, mbok kakek wong kuwi ngaji, salat jamaah. Atau duitmu mbok lebokke masjid atau mushola. Selama masjid itu atau mushola itu masih dibuat kegiatan agama, maka kita dapat transferan pahala. Walaupun kita memberikan tidak seberapa. Yang ketiga, orang tua yang sudah meninggal ketika anak itu mendoakan, maka pahala dari doanya si anak akan menjadi amal ladang pemberat amal kebaikan di akhirat nanti. Semoga manfaat barokah untuk saya dan penjelasan semua. Lahumul Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iya kan. Shiraullahaladzim.
Yang hadir secara online mau tanya monggo. Yang hadir offline Mbak Muza mau tanya ya monggo. Ada pertanyaan Mbak Muza? Ya? Kenapa enggak? Tak tanya ya. Yang untuk Hesti Septiana, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf tidak bisa hadir. Wah, tulisannya hilang Mbak Hesti. Oke, ini tidak bisa hadir mohon maaf, tidak bisa hadir di pengajian rutin. Mau tanya Pak, kalau ada anak yang berani pada orang tua, apakah itu karma? Itu karma karena dulu beliau juga pernah berani pada orangnya. Tidak semuanya karmanya seseorang itu seperti itu, tidak semuanya, ada kalanya seperti itu. Ini pertanyaan Mbak Hesti kontrolnya sama. Ada kalanya kebanyakan karma, tapi juga ada kalanya karena kaitannya pendidikan, nasihat, langsung apalagi perhatiannya orang tua, karena los-losan akhirnya anaknya menjadi seperti itu. Kebanyakan kalau zaman sekarang itu karena bentuk perhatian, pendidikan berkurang, akhirnya anak seperti itu. Kaitannya ilmu agama. Untuk ini ya, pertanyaan dari Mas Edi Santoso. Saat ini Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saat menasihati orang tua yang kita tahu itu salah, tapi malah kita dimarah-marahi balik karena nasihat kita. Ini Mbak jawab Pak. Wong tuane salah, tapi intinya Mas, kalau orang tua kita punya kesalahan atau aib hilaf, kita nasihati pelan-pelan. Kalau wong tuane ora trimo, ora kersa, sampeyan ya aja bales. Kok dadine padu rame. Apa tindakan kita sebagai anak ketika melihat orang tua yang melakukan kesalahan? Kalau kita nasihati beliau tidak terima, maka ingkar bil qalbi, intinya aku ora cocok dengan kuwi. Jadi tidak sampai menimbulkan apa? Tidak menimbulkan apa sih? Bahasa Indonesianya padu ya Pak? Pokoknya bertengkar. Ingkar bil qalbi Mas, aku ora cocok dengan wong tuaku dengan kegiatan seperti itu. Dan doakan. Kita Bu, orang Islam itu senjatanya donga. Wis widak, rambut cekel ya abot. Hebatnya doa itu ya merubah sesuatu yang tidak lazim menjadi lazim, ya, karena itu kekuasaannya Gusti Allah. Pertanyaan berikutnya monggo. Penting awake dhewe sing dadi wong tuwa aja gampang emosional, aja gampang ngomong elek. Mergo nak sampean emosional, nak lino ngomong elek maring anakmu, kuwi dadi apa Mbak? Dadi dungane iki mandine pol wong tuwa kuwi. Kita tunggu satu pertanyaan lagi. Insyaallah besok itu terakhir kaitannya apa lagi? Kaitannya bab terkait haknya orang tua. Oke, yang online saya tutup dulu, kita lanjutkan nanti nggih. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.